Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama aladinahum parasatil anbiya ingkang tansah kawula dhereki fatwa dalah ilmu nafinipun. Wonten pangarsanipun para sesepuh pilih sepuh dalah kasepuhan yang satuhu kinabukten ugi kang tansah kawula hormati. Wonten pangarsanipun para pangemban pangpating praja ingkang minangka dados kasatriyaning negari ingkang ngasta jejeging adil wonten ing tlatah kebakalan mriki. Sumrambahipun dumateng panyipun Bapak Lurah telah saprangkatipun ugi yang tansah kawula hormati. Boten kesupe dumateng panyipun Bapak ingkang amangku kanthi sak keluarga agengipun menika Bapak Sairan ugi kang tansah kawula tresnani. Sumrambahipun dumateng para tamu undangan kakung saha ingkang tansah kinurmatan. Saderengipun monggo kita sesarengan ngraosaken agunging puji syukur wonten ngarsipun Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan saha karimatan dumateng kawula lan masedaya sahingga wonten ing siang punika kawula lan panjenengan dadi nanggenah wonten ing mriki panjenengan Bapak Sairan kanthi boten wonten alangan satunggal menapa. Selawat saha salamipun Gusti ingkang Maha Kuwasa katur kanjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula masedaya mawantu-wantu sawetipun benjang wonten ing dinten yaumil akhir lan mugi kawula lan masedaya saged kacatet dados umatipun ingkang badhe nami bawangat benjang wonten ing dinten yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Para kadang sutrisna padha ingkang tansah kiromatan dene kawula kaprana ngambil kamargan panjenengan boten ateges ngirangi tata trapsila anumong ing mriki kawula ingkang inen nyenyuli dumateng maipun grup kesenian Dalumping Kukuh Wahyu Budaya. Saperlu matur ananging saderengipun kawula matur bilih mangken kawula matur kirang paso kirang manani penggalih kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Nomor sepidah ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan kaliyan kawula sakanca pagelaran seni budaya Dalumping Wahyu Kukuh Budaya ing mriki ingkang dipun pimpin dumateng panyipun Bapak San Mikarta telah dipun ayahi dumateng para seniman seniwati. Boten kesupe dumateng panyipun Bapak Sairan sakeluarga saking kawula sakanca ngaturaken agung panuwun dene panjenengan sakeluarga ingkang sampun kersa nimbali kawula sakanca supados menika paring panglipur dumateng wonten ing adicara siang punika. Ananging saderengipun kawula sakanca menika adicara kawiwitan bilih menawi mangke anggen kawula sakanca pentas wonten ing mriki solah derengipun kirang paso kirang manani penggalih kawula sakanca nyuwun agunging si samudra pangasami ingkang saagengipun. Kegandhengan wekdal ingkang sampun cekap dene acara Dalumping badhe dipun kawiwiti saking kawula pribadi anggen kawula matur kirang paso kirang manani penggalih kawula pribadi saestu-estu anglenggana nyuwun si samudra pangasami ingkang saageng-agengipun. Kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.